wajib batal mergo nek poso malah haram sapa ya kuwi wong head wong pas ini poso nek terus misalnya poso terus tiba-tiba prei langsung batal otomatis nek diteruske malah loro jaiz menang itu sih ming oleh ora wajib ora sunnah ora haram oleh ming oleh dadi umpama ora iki ora apa-apa ya iku kaya wong sing lunga kuwi mergo apa sing masafatul qasri lunga batas kena lunga salat sekitar 90 kilo lan wong sing lara iki ya menang yen ora wajib kecuali miturut omongane dokter. Mergo wong sing lara kuwi tumrap posone ana werna telu carane batalke. Inna lil marid salah satu afalin fa in tawama dararun yubihu law atayum kuriya law asom siji nek dheweke iki leloro mau kuatir bahaya dan leloro iki ngantek ngenengke dheweke tayamum makruh nek poso artine apik dibatalke wong loro dadi ming menurut pendapat dewi wa jaza lahu al-iftar al-fitru fa intaqa andaru al-madhkur walau li ghalabidan wa intaha bi al-udru ila al-halak. Jadi nek ana wong kok lara terus miturut dheweke iki nek tak teruske lha iku poso kuwi aku marat utawa rekoso kuwi menang dheweke utawa makruh nek diteruske pasang. Nek meloro menang iku nek wong wis nyoto kemalatane tapi dheweke cek kuat. Wa dhahabu manfaati udwin harum alai as-shamu wajib alai fitru. Sing nomor 3 haram poso tumrap wong loro. Kuwi nek ngantek posone kuwi ngilangke kemanfaatane anggota. Kalau wong apa misale mah akut nek diteruske iso ora kuat lambunge. Nek kuwi nek diteruske poso haram hukumnya. Kudu batal. Wajib muka. Nek ngantek diteruske poso kok dheweke mati tenan gamane kuwi matine mati maksiat. Padahal dalam keadaan poso. Bab apa Gusti Allah gawe hukum, gawe tatanan, gawe aturan ibadah wis diukur. Nek pancen marati yo Fa'in kanal marad wa ifan kasoda'in wa wajah udhunin wa salam yajus al-fitru ila ayyakhafu asyadatu bisawm. Nah nek loro niki ming loro ringan contohnya loro panas, panas itu rasanya lan ora mengkhawatirkan nek dienggo poso kuwi ora wenang dibatal. Ora kena dibatal nek lorone kuwi ning loro. Kecuali kuwatir tambahi penyakit. Wah ini kamu poso mas saya parah kena muka. Ora wajib ning kena wae. Yubahu al-fitru fi Ramadan lisitatin bil musafir wal marad wa haram il kafir ad-dhaif wal hamil walau min zina au subhat au subhatin walau biwiri adamiyin haitsu kana maksuman wa atsan. Namane tambahan keterangan wenang wong iki mukah ning poso Ramadan tumrap wong 6. Siji musafir, loro wong sing lara, telu wong tuwek sing ra kuat poso.
tur apes dhewe ora kuat. Papat wong hamil, wong meteng. 5 wong sing banget ngelaki. Tegese mau niki ya poso biasa kan dhewe ya sehat-sehat wae, tapi ndelalah mergo cuaca apa mergo banget le nyambut gawe, ngantek krasa ngelak banget, ngantek ora kuat. Iku kenapa? Ngantek ora iso, ora kuat kan. Al-jawa misru al-jai padane kuwi kaya kuwi wong sing apa ngeleh banget pol. Iya kena muka pancen pengelehen. Nomor 6 ya kuwi walil murdiati wong sing nusoni. Sing nusoni kuwi nek pancen ora kuat utawa nguwatirke karo sing disusoni senajan kuwi dudu anake dhewe. Dheweke nusoni mergo buruh misale. Kena kuwi muka kosong. Tambahan keterangan. Sing nomor 3 hukume mukah ya kuwi haram. Haram. Sapa sing wong haram mukah poso ya wong sing ngakhirke qada Ramadan. Sementara dhewe asline kongang kuat wingi iki apa nyaur tapi ora yang bisa sahur sehingga entek wektune. Ada kaya ngulur-ngulur Dewi contohnya wong wis ora poso mergo haid. Wedok utang poso 7 dina. Dan dalam keadaan sehat setahun. Ngomong nyaur wingi jane ya iso. Dikira wis meh poso meneh wis ruwah tanggal 23 kok kelingan nek diutang poso. Akhire nyaur dheweke. Dinane pas pitung dina kuwi rampung nyaur. Lah selama pitung dina kuwi nek di batalke pasane haram. Mergo ketika dibatalke pasane otomatis dheweke nyaur kudu tahun depan. Lha nek wong model kuwi engko tahun depan le nyaur ora nyaur kok, tapi tambah bayar fidyah. Mongko dibayar. Sing wa samul iftar saiki dum-duman mau wernane wong mukah ono papat ono wajib ono wenang ono haram saiki dum-duman maksud dum-dumane kuwi wong iki nek wis mukah puasa Ramadan njur kewajiban piye kuwi ono 4 werna uga ya kuwi siji mayal zamu fil qada wal fidyah. Nomor 1 ya kuwi wong sing nalika wingi ora poso Ramadan terus dheweke kewajiban bayar fidyah karo qada ora ming fidyah ora ming qada tok ya kudu karo fidyah. Sapa ya kuwi ana wong loro. Siji wong sing lek ora poso Ramadan kuwi mergo nguwatirke keselamatane wong liya. Contone kal iftar li qadi hayanin muhtaramin adamin awri musyrikin ala halaki yaliku wa wari. Ana wong batalke poso mergo nyelametke wong liya. Contone nulungi wong keren kalau punya kata turunnya cahaya mati ini aku nulungi batal pasang aku tenang nulungi sesuatu wajib tenang batal pasang ini tapi wajib kodo utawa wajib fidyah loro diurangi wong keren contohnya meneh misalnya kayak ini kasus yang Al-Khazini untuk turun atau mensor kerugian akibat korban dheweke dadi relawan apa dadi pos pemadam kebakaran sehingga kerjane keras. Ini nek aku poso ora kuat ini nek aku batalke iki sesuk wajibe kodo karo mergo batalke demi keselamatan.
Lah contoh sing paling akeh lan memang paling akeh berlaku biasanya wong itu. Baik itu dalam keadaan hamil atau nyusui. Nek dheweke iki lembat apa mau poso iki janjane kuat aku poso. Ning nek tak nggo poso, bayi iku le nyusu kurang. Saake nglawan poso ben ngene makmur kuwi oleh ning sesuk wajib kodok karo wajib fidyah. Wong sing agek hamil ya ngono. Ujane kuat ning sakit bayi iki nek ndak kanggo poso, kurang asupan, kurang gizi, ndak sehat. Akhire wis ora poso oleh. Ning yo kuwi sesuk wajib kodok karo wajib bayar fidyah. Sing nomor 2 wa'lam menafid dokter al-qadha dunal fidyah. Sing nomor 2 mung sing ming wajib qadha tok ora fidyah lha iki akeh. Contone wong sing haid, nifas, sing lelungan, sing lara, seperti itu wajib ming qadha tok tanpa fidyah. Wasali suama yang zamu fil fidyah tunal qadha. Saya baliane sing nomor 2. Wong sing ming wajib fidyah tok ora wajib qadha poso. Wong sing ora kuat poso mergo saking tuane. Syekhun kabirun wa huwa syekhun kabirun. Tamin ta'asum fi jamil azman in qadara alaihi fi badiyah wajib alaihi at-takhir ila zaman badiyah tuani. Utawa nek ora ngono ya ana wong lara sing larane iki ya wong tuwa banget tetapi dhewe berpenyakit sing penyakite wis ora iso mari ya kemungkinan mari ini kecil. Contohnya misalnya kaya wong apa saiki misalnya wong sing kanker apa kudu cuci darah terus Jel. mari kita esane bisane mingkut tahan ngono kuwi kena mingkun bayar fidyah ta ora wajib untuk sing nomor 4 lawala terus lawala kuwi ya ora wajib kodok ora wajib fidyah. Ini kaya-kaya ora ana hukum sapa wong edan sing pancen edane dan tenan edan sing sembroh utawa wong kafir sing asli. Dise pancen ket bayi rung tau Islam. Kuwi ketika dheweke ora Islam kan ya otomatis ra poso Ramadan. Umpama poso ya ora sah. Ketika manjing Islam dheweke ora wajib qadha, ora wajib bayar fidyah tumrap wingi sing wis kelima. Bidara wong murtad wajib qadha. Selama dheweke wingi ora Islam ketika kok bali Islam meneh hukumnya wajib dheweke ngodoni pasane sing iki. Jadi misal wingi Islam Kristen 3 tahun gampang. Terus Islam mulai berarti sing 3 iku wajib. Ora ming posone, salate, kajine, zakate. Wajib qadha. Wajiban nggih. Tumalam annal qadha fi jai'in madhkura 'ala taraqi illa fi man asima bil fitri wal murtad wa tarikin al-alam. Kewajiban qadha kuwi mau asline kabeh apa jenenge carane ngondoni kuwi hukume jane tarohi. Tarohi maknane alon-alon. Lirik-lirik. Terus ora kok kudu segera itu. Kapan no ini kan kecuali ono sing kudu cepet-cepet. Sopo? Iku siji wong murtad. Kan begitu Islam langsung wajib ngandani apa wong sing tinggal. Loro wong sing tinggal niat begini. Ini arep disebut wong kok bengi layang niat awan pasane ora sah. Tapi wajib imsak. Wajib nyeker. Nah kuwi begitu ba'da Ramadan wajib segera nyaur.
Wa kadza ila daqal waktu qabla Ramadan sani bi alamiyut wa ila ma yasa lan sing kudu cepet-cepet meneh ya kuwi wong ngalani ketika selak entek apa waktune artinya selak ketekan Ramadan sing anyar. Contohnya ngene. Tahun wingi dheweke ora poso mergo lara. Dilarang 5 hari wis meh ruwat. Di kesempatan ini nyaur ini menggarek sesasi. Aku segera tuh ibu punya. Ini nek liyane iki kapan-kapan. Jadi misalnya tahun ini ora poso mergo head sama. Nah, itu le nyaur sawal yo penuh, tuh kaidah yo penuh, mulut yo ora. Tidak ada perintah segera. Hukumnya tarofi ini. Sing faur utawa sing segera ya lima wong sing niat wong sing murtad wong sing selak kentekan wektune segera